bapak-bapak katemen jahar Mas. Cek ya. Pun rahapi bapak nggih kagem telas kemawon. Nggih. Pak sinten wau Pak? Pak Wagimin. Pak Wagimin. Terus Pak Parno. Pak Parno. Kalian Pak. Pak Likur. Pak Belas. Pak Maridi. Pak Maridi. Pak Maridi. Pak Maridi. Wonten juragan showroom-nya juga ada. Juragan serum yang mana? Serum. Showroom Mbak, showroom. Walah bocah. Ayo, iki deretan juragan kabeh. Juragan serum, showroom. Showroom. Juragan showroom material. Niki juragan showroom. Oh iya. Oh Ayo. material. Mosok kalah karo Pak Maridi. Mas, lah iki kabeh juragan lho Mas. Juragan kabeh iki. Masya Allah. Telasan kemawon monggo Pak. Lah iya. Napa Mbak Pak? Siska. Ajeng nyamer. Lagunya apa, Mas ya Mas? Allah, lagune napa? Oh mboten nyuwun lagu niki. Bapak ya Allah jenengan mboten sarepot-repot lho Pak. Bapake ngersakaken kijeng miring. Kijeng miring, Bu. Mbak Dian sini, Mbak Dian sini. Saking Pak sinten menika? Pak Marno. Larno nggih, Bapak Larno. Iki kok Kupinge kabeh rada Suraya. kok kabeh diladeni to Mas? Ora njaluk apa-apa. Niki mau saking juragan showroom. Material lah juragan selepane ndi ayo. Ayo. Juragan Slepan, halo. Ayo. Oh iya iya. Oh iya matur nuwun. Lagune apa kuwi Mas? Mugi berkah barokah sedanten Ya mawon. lagune napa? Oh iya, sapa neh ayo Mas? Oh, ora salah lagu-lagunan Ayo, Bi. sing penting nyawer gitu. Bentang. ngono ya. Ya, terima kasih. Bapak ajeng nyawer. Kok golek duit kok penake kaya ngene to Mas, Mas. Oh alah. Yo. Matur nuwun. Terima kasih, Bos. Mas iki ora penyanyine begal. Ayo ayo. Masya Allah, ya Allah. Gampangnya kok kaya ngene golek duit ya. Ojo lali pawelingku.
Gak apa-apa Mas, dibagi ya. Oh, iya, Jadi itu ada dibagi. yo. Oke. Dek Sarini. Dalam. Ingkang ketemben rahapi pasugatan deran kasumangga akan kanthi telas. Sinambi mirsani kanca-kanca Purwopilih Dek Sarini. laras. Menika wau enten sing ngersakaken kangane ngati Bapak sinten maring asma? Bapak sinten? Pak Yatno. Badhe nyekar piyambak napa? Wakil mawon. Wakil mawon Mas. Wakil mawon. Nggih. Nggih, niki ditelas riyen Mas. Oh, nggih, monggo. Lali pawelingku. Buka Tak sabar. Yo, tak duduk. Luar biasa.